halo. Sik ngene, emas kuwi barang elek apa apik? Inten apik walar apik boleh. Berlian elek apa apik? Nek sampean tuku emas kae bungkuse gombal kresek apa mesti apik? Mesti apik nggih. Berlian, intan, wah bungkuse dilinting apa kae jenenge? Nganggo karpet, ora enek kertas minyak. Nggih napa mboten? Leres napa mboten? Wis mergo jumbo isi karo jabone padha, jerone emas jabone bungkuse apik. Jerone intan berlian bungkusnya apik kuwi nek urusan donya, nek urusan karo Gusti Allah ora paten. Apik jerone durung mesti nek dibungkus jabone apik. Mergo nek gak iso gondelan ati ujub riya takabur sombong ngono lho ya. Nggih napa mboten? Halo. Wis ngono ya. Akhire kiblat papat kowe nek salat madhep ning ndi, Nduk? Kiblat. Nggih napa mboten? Banter ning kiblat enak apa? Banter ning kiblat enak apa? Ka'bah digawe teko apa? Banter Ka'bah digawe teko apa? Mulane kowe masuk salat kecil sampai tuwek atimu tetep atos kaya watu. Syukur mergo kowe salat madhep watu. Bingung ya? Bingung tak gak? Bingung napa mboten? Ayo. Lah rumangsane Gusti Allah nang Ka'bah napa piye? Lah kuwi kan cuman alat pemersatu tok. Nek Gusti Allah ora nang Ka'bah, Allah gak nang Masjidil Haram. Nggih napa mboten? Halo, lur sapa mboten? Nang di Ka'bahmu, Ka'bah lahir wujude nang Mekah, Ka'bah gaib manggone nang awakmu dhewe-dhewe. Diarani qalbun mukmin Baitullah. Atine sampeyan dadekno singgasana kraton kerajaane Allah. Hei. Hei, nggih napa mboten? Mulane dulur, lho, aku bukan berarti nggak setuju. Aku ya sholat madhep kiblat. Neng sing madhep kiblat kae mau jasadmu, sing madhep kiblat mau rogomu, sing madhep kiblat mau awakmu. Angen-angen pikiran batinmu balekno nang jero. Nang jero. Nang jero. Bisa diterima anak-anak? Nggih napa mboten? Iki lho bro, sing madhep ka kiblat kae mau jasadmu tok, ragamu tok, awakmu tok. Bingung napa mboten? Angen-angen pikiran batinmu playokno nang jero, atimu mergo qalbun mukmin Baitullah. Atine wong Islam lanang wedok iki omahe Gusti Allah. Lah sing dadi omah ki ati elek apa apik?